Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi al-baqi sabqa amal wa sunnah wa nasuha salamat al-fadl al-awwal al-akhir Sahih wa ba'da al-qalbi ashhadu an la ilaha illallah Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam anna Allah ta'ala ja'ala al-'abdi asbab alamata wa syaqasira anna Allah ta'ala sa'atune Gusti Allah ta'ala iku ja'ala al-'abdi wis dadekake sapa Allah ing siji manusa kawula asbab ing pira-pira sebab bi'adadil anfasil khalaiqi yaiku ing pira-pira susunan bilangan saking pira-pira ambekan anfas manjing metu ambekan kita ruh iku al-khawaiqi wis ndadekake ing pira-pira anfas iku maring makhluk ciptaan manusia. Jadi oleh Gusti Allah gawe manusia niku dua unsur, dua jenis, yaitu antara unsur jasad karo unsur roh. Lah, temriki maksudnya bilangane roh, manjing metune roh sing dilengkapi kalian fisik utawi jasad. Susunane jasad mun jelas secara segi teori ilmu kesehatan. Niku susunane kathah ya dari cairan bentuk daging, otot utawi syaraf niki merupakan sesuatu hal yang harus kita syukuri. Nah, maksudnya nopo? Kita syukuri Allah menciptakan manusia sak monten bentuk susunane sing susah dipikiri. Tegese susah dipikiri boten sempurna manusia. Jadi ini secara fisik ilmiah ilmu kedokteran utawi medis niku dereng sempurna. Sing kula maksud dereng sempurna faktor-faktor sing menyangkut urusan manusia niki dibatasi. Contoh roh. Ya, sing namanya roh niki rahasia Allah. Jadi apapun manusia kepandaiannya tidak sampai utawi tidak mencapai itu rahasia dari roh. Nah, tujuannya apa tembriki pun sebab yasilu biha ila hadratir rabbaniyati. Maksudnya oleh Gusti Allah melengkapi dua unsur antara jasad karo jiwa utawi roh. Itu roh berfungsi untuk menyadari tentang masalah makhluk sebagai ciptaannya. Ya silu jadi sebab ngasilaken antara pira-pira susunane menungsa sing termasuk anfas niku dalam rangka pengertian nggo ngenal maring sing gawe sebab yen fisik boten saged. Jadi sing untuk memberikan petunjuk oleh wong sadar yen yen makhluk ana sing gawe niku roh. Jadi yen makhluk sing jenenge istimewa diciptakan kaya manungsa ada kelebihan itu tujuannya Gusti Allah untuk yasilu biha ilal hadratir rabbaniyah
Dalam pengertian supaya ndadosaken ngasilaken oleh hubungan nggo ngenal mari Gusti Allah. Ya. Sehingga wa ya'taqifu biha. Ya, bisa jadi netepaken oleh iku roh ya anfas bimu'takafi hadratir rahmaniyati. Jadi nggo wasilah netepaken oleh ngenal mari Allah dadi hasilu biha ilal hadrati rabbaniyah niku maksude nggo ngenal. Nggo ngasilaken tekane wong iku weruh mari pangeran sebagai al-khaliq, sebagai penciptanya. Jadi wasilah niku nganggo roh. Lah niki unsur niki merupakan suatu hal sing pun sebab sifat daripada rahmat kewelasan Allah mari menungsa. Nah, sehingga temriki pun jelasaken innama yasilu bitalqin wa ta'lim min syaikhin ma'duni. Untuk mencapai keberhasilan yasilu biha ila hadratin ilahiyah atau ila hadrati robbaniyah niku syaratnya kudu talqin. Yen ora ditalqin walaupun menungsa ana rohe kewelasane Allah sing sak monten istimewane tujuane Allah mari menungsa dilengkapi roh supaya mengenal, tapi ana syarat apa kudu ngalap talqin. Yen orang ngalap talqin diajari utami diisi rohe tentang tauhid sulit. Coba penjenengan nangkep betul omongan kula. Insyaallah. Wau teng ninggil sing dipun sebat ja'alal abdi asbaban. Dadekake Allah pira-pira sebab bi adadi anfasil khalaqi. Gawe maring pira-pira anfas roh ya jiwa. Niku Allah maring manusia tujuannya nggo ngasilaken ngenal ngertine maring Allah tujuannya itu. Tapi nyatanya banyak orang diberi roh tidak mengenal. Maksudnya kayak itu. Sebab niku suatu hal sing kula panjenengan mboten paham ilmune, kenapa ya? Sing jenenge Fir'aun pada menungsane karo Nabi Musa, di sisi lain Nabi Musa iman, di lain pihak justru orang iman malah aku zaman Kanjeng Nabi roh pada dalam pengertian ada unsur bagian anfas. Abu Lahab ana roh, Kanjeng Nabi juga ana roh. Kenapa Kanjeng Nabi iman, Abu Lahab orang? Jadi bolak-baliknya supaya paham. Orang kan deken ros, maksudnya supaya mengenal kan deken barang anak roy, pokoknya orang jawabnya primer. Kita ngaji torekot kudu anjur pono aja nerimo natok tuli bahasane paham, tapi beli ngerti mboten karepe Pak mboten. Jawabnya pripun? Sing seru anggar salah tak benerna. Iya, kudune ngalap talqin diisi. Sebab kejadian ini semenjak Nabi Adam, nyatane manungsa niku digawe dening Allah asale Nabi Adam, liyane turunane. Anak putune Nabi Adam kena apa ana sing iman, ana sing ora. Ana yo niku. Sebab apa? Sebabnya orang diisi. Ngoten niku. Dari kejadian hal semacam ini manusia supaya berpikir, nek kaya niki perlu apa kita talqin? Jadi dianggap aja orang berguna boten. Dole aja ngomongane yang wis ngerti aja. Niki lah mau ngaji rekod yang dibahas itu realitas kenyataan. Jadi teoritis bukan, tapi praktis harus dipraktekkan.
Mulanya benar ngendikan Imam Ghazali. Ilmu tarekat itu yang dibahas bukan teori, tapi ahwal perbuatan. Sehingga pengertian tembriki bolak-balik supaya nyambung toli tambah yakin. Sebab yang pun mandek meroh menusak niku digawe nggo ngenal titik kenapa wong roe pada menusane pada beda-beda, ana sing iman ana sing ora. Nah, sebab sing kaya niku men bisa ngasilaken innama yasilu bitalke. Sing satemene barang sing dadi sebabe wong kenal itu harus talqin, diajari. Lah dalile ngendikanipun Allah nang Quran waktu temurun ayat tentang masalah Abdullah bin Ubay. Niku. Jadi hal ini tidak pernah diceritakan. Cerita ini diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab ayat niki nang kitab beliau mboten enten. Sing jenenge Quran ngendika kalau wau ya qalatil a'rabu amanna kullam tu'minu walakin qulu aslamna. Dadi nggone iman kowe nang ora dudu nang ucapan. Pengertian niki sing dipun maksud ora mau ngomong tok, mengucapkan tok, tapi harus masuk. Oh, jebule untuk masuk tidak mudah. Harus diisi. Sehingga berlaku penalkinan. Sebab hakikate menungsa niku kaya panjang Nabi namun nalkin, tapi karepe niku mindahaken. Kalimat la ilaha illallah dimasukkan. Nah ayat liya sing mendukung wau penalkinan afaman syarahallahu sadrahu lil Islam fa huwa ala nuri mir rabbi. Afaman syarahallahu ya nalikane Allah wis buka maring ati utawi dadane si jiwa fi sadri dalam dadane maksude ati fa huwa ala nuri, maka Allah iku ing atase nur Rabbi pengerane dilebokna maksudnya nure Allah. Orang langsung bisa, tapi mungguhe wong sing kaya niku tertentu. Kayak Kanjeng Nabi langsung Allah. Lah liyane sing kaya niku lah niki lewate menungsa. Zaman Rasul sing nalkin Kanjeng Nabi. Lisan dimasukkan diisi. Nah, cara biyen kula ngisi bocah sholawat niku diisi nganggo sholawat. Pengisian ini diizinkan oleh gurunya ketika ngisi. Praktek pengisian talqin beda kaya niku. Sebab yang diisi adalah hati, ditanam. Tapi yang ngisi sholawat boten. Secara ilmiah niku dileboni kayak niku boten menungsa mawon. Pamane kalau niku nang model sholawat ana teori. Bocah main gojokut ngangkat dari pen diangkat beli kuat sebab niki wis tak isi. Badannya cilik tapi dijuput tolong. Sampai dia itu akan dipukul mental sebab ada kekuatan. Tapi engkau berwisilah hilang. Tapi kalimat la ilaha illallah yang diisi maksudnya kecahayaan Allah kepada hati apa? Tauhid. Tapi yang tadi hanya sebatas fadilah, kekuatan, keutamaan. Jadi orangnya tidak ada apa-apanya. Aja maning wong kayu bisa diisi kok. Tapi yang kalau kita kotakin la ilaha illallah mboten kayu boten saged ditalke. Wong lakar roe. Wis bisa bedakna mboten? Iya. Jadi tujuan penalkinan yang ditalkin ruh. Oh ya niku. Tapi yang pengisian yang lain tidak. Niku gambarannya kaya niku. Jadi istilah cahaya wong ditalkin kalimat tauhid itu langsung ditanam ruhnya.
Tapi yang anak istilah mau pangkat asma niku sebatas apa bae bisa diasma. Ayat niku lho pengisian wis bisa bedakan nggih. Panjenengan bisa. Oh ya niku tegese dalam hal ini bukan dalam mengisi talqinnya, tapi untuk mentransfer bisa kayak ngisi sholawat. Oh ya niku sebab sing diisi duduk roe. Yen roh kudu guru tapi yang sampai fadilah keutamaan kalimat Allah dipindah ning wong liya bisa, ning banyu bisa, kaya ning wedhus ya bisa. Nah, jadi walaupun dia tidak memiliki sebab apa yang dipindah bukan kalimat tauhid ya, yang diisikan daripada nabetin kalimat tauhid pada orang apa benda bisa. Tapi yang talqin dari Allah boten spesifik harus oleh sing alqin sing isi yaitu bisa bedakan apa tuh? Iya, main aja kacau. Mulai kayak ada asma kalimat galuk maring Allah itu bukan pengisian seperti penalqin, merupakan asma yang diisikan pada benda. Wis nyambung ya. Nah, jadi bisa membedakan bol. Jadi kalimat ketika kalimat tauhid ditalqinkan itu namanya sama seperti diisi yang diisi roh, tidak bisa benda mati. Nah, terus yang ditalqin ruhnya spesifik manusia. Wedhus ditalqin ya apa? Harus ditalqin wedhus wali isyarat langsung si Allah. Insight dari pengendalian nang surat An-Nahl nang ribu jelas ketika Allah mewahyukan kepada yang namanya lebah tawon. An-Nahl artinya tawon. Niku semua aktivitasnya tawon si makhluk menunjukkan kekuasaan Allah. Semua makhluk seisi di langit niki isine bumi niku sing gerakna Allah. Nah, jadi sing gerakna apapun itu Allah. Nah, ketika masuk kekuasaan Allah kepada makhluknya seperti tawon. Maupun langsung peteng beli nabrak. Ambil tahu peteng beli meak kembelek ya. Tawon orang tahu nendang. Bus peteng dedet. Sebab yang nyetir Allah. Nah, yang wis koyo niku wae dipahami tentang masalah pentingnya penalqinan. Nah, niku pengertiannya kok nyambungnya ngono. Jadi aja mari ngomong-ngomong yang wis ngerti aja. Seperti Rasul langsung dari Allah. Ya. Kalau selain Rasul tidak atau orang lain yang sejenis orang yang setingkat dengan Rasul. Para nabi niku langsung pengisiannya. Tapi dia niku harus ditalqin. Nah, jadi orang yang semacam itu bisa terjadi. Mulanya nate kalau dicintai ke Zainal Abidin Anwar ketika Gus Dur masih presiden baru soal yang Abano minta talqin. Beliau cerita apa sudah ngerti bahwa Gus Dur ke situ silaturahmi ingin ditalqin. Abano ngerti yen Gus Dur wis ditalqin ning Kanjeng Syekh. Ceritane waktu beliau kuliah ngaji nang Baghdad niku nang reka siarah ning makome Kanjeng Syekh. Suatu saat beliau berjumpa ruhnya ya ziarah kemudian ditalqin. Sehingga Abano menolak, sudah cukup kamu lewat ruqyah atau ruh tarbiyatu ruh penalqinane Kanjeng Syekh sudah cukup. Kowe sing kaya kowe nggo Gus Dur tok. Aja wong seperti itu kaya Gus Dur tidak mungkin, sebab ada orang yang tertentu yang semacam itu. Jadi ibaratnya meni 100 tahun beda weruh sing kaya niku Gus Dur mungkin. Jadi dia sembarangan. Ya, jadi sebab dadi niku lha ngomong kaya niku gambaraken anak wong tekan ning kula. Lah niku cerita
Ya wong Tegal. Ceritanya niku punya keistimewaan, ya kelainan, sehingga kalau takon intinya ngaku aku torekot. Begitu ngalap koyok niku takon sisi langsung kalau ditalkin Kanjeng Syekh. Lah, nek waktu semonten kula meneng. Wong kaya kene kok mau ning aku ketemu Kanjeng Syekh ditalkin terus gonalkin karo wong. Niku lahis sing kaya niki bagi orang yang dibuka pintu hatinya, tidak semua orang percaya. Bagi orang yang tidak percaya secara rohaniah, niku tersendiri spesifik. Ayo niku. Jadi yang kurang wakal kadang-kadang bisa ada jebakan. Tapi yang rohani Allah yang membuka pintunya orang niku beda. Ya mungkin orang ngandel karena hasud, iri hati, orang ngandel karena sebab lain. Tapi ada orang tertentu sing ngerti kaya niku. Lah abanom kalau ngomong kaya ini kayak abanom. Niku abanom feelingnya walaupun durung cerita ngerti niki wis ditalkin kan. Gus Dur terus cerita. Lah, jadi faktor-faktor niku boten sembarang orang. Ya niku. Ngaku kaya niku ana orang ngandel, tapi orang ngandele orang rohania. Nganggone hawa, mungkin karena hasud, mungkin nganggo kaltok, potongan kaya kaya. Tapi feeling dari dalam itu yang disebut khotirun sahih. Nah, sesuatu yang muncul secara spontanitas tapi dari Allah. Nah, niku gambarannya kaya niku. Jadi kan iki cara penjelasan innama yasilu bitalqin wa ta'lim. Nah, mulane kudu ngarep ditalqin maksudnya diisi wa ta'lim lan nganggo ilmu tegese kudu ngaji. Aja cukup oleh wis talqin tok orang ngaji bahaya ini. Bisa fatal. Jadi penjelasan yasilu bitalqin wa ta'lim niki merupakan rangkaian. Orang cukup talqin tok tapi ngaji ilmu nih. Sebab apa? Menyangkut roh. Oh ya niku. Lah niki sing kudu panjenengan pahami. Sebab pirang-pirang wong wis pada talqin ngajine sungkan. Monene wis pinter. Lha niki pinter nang ilmu syariat sejen karo pinter nang ilmu nang tarekat. Yen ilmu nang tarekat wis dibahas bahas roh. Boten utek kaya niku. Mulai muncul bab khotir niku sebab belajar ilmu nang tarekat, ilmu sing menyangkut roh. Yen ilmu nang syariat nganggone utek bisa dibaca kaya niku, yen ora bisa maca yang ringo pernah. Tapi ilmu nang tarekat yang dibahas roh. Hingga ketika orang sudah talqin dia malah dikir, ngringokna wong pidato be nyambung, dudu nganggo kuping. Dadi upamane rame nemen niku aktif kupinge krungu tapi luwih aktif maneh basira hatinya. Jadi ngerti nyaring. Oke keras, oke model iki. Ngerti. Ayo niku mulane niku engko aja ngono. Lho kan coba mawon panjenengan. Sebab niku wau penjelasannya bisa nyaring. Ya metune wong sing pidato ki sing endi? Dari hati nurani apa dari wong pidato ki metune cangkem. Kedorongannya dari apa? Wis nyambung. Apa yang terkenal? Niku lha niku omongan-omongan sing metu walaupun sing ngomong agama tapi munculnya niatnya niku mau sing dinilai. Ayo niku. Sing ngomongna kan bener, mung sejane sing ora bener. Ayo niku. Nggo nyandak ngono. Sing diomongna bagus. Iki bab Quran hadis, tapi metune niku diniati apa? Kula ngomong kaya niki ene siji riwayat murid sinten?
Abu Yazid. Wonge alama, ahli ilmu, murid ribuan. Barang merengok nang ngaji Abu Yazid benesan. Berarti nyok pirang-pirang tahun pulang. Niki kula ringkes. Oh, berarti angel nemen ya wong kepengen sejane Allah. Padahal ngerti wong lillahi ta'ala ngerti. Tapi konangan wis 20 tahun. Tak bahas saat ini kula iya ya. Begitu hebat yang namanya tauhid. Sehingga selama 20 tahun wong beli ngerasakan. Berarti konangan-konangan barang Allah wis buka. Selama 20 tahun tidak terasa dia itu. Jadi psikolog rawasan Allah hebat ini kunang ilmu dan tolong. Sehingga satu kalimat pun yang keluar dari mulutnya dia baru terdeteksi ketika beliau dibuka. Pas nengok ilmu Abu Yazid penjelasannya siapa? Itu antara lain. Jadi yang kula pikir resi kemarin ilmu nang roh, ke wong berarti 20 tahun beli ngerasakan ya. Ngakune ngakune saya nyampe orang sini riwayat niki. Yen kaya niku panjenengan wis bisa kerasa beli ikhlas karo orang. Niki ilmu kepengin dadi wong hebat kudu ngerti. Oh ini kayak Pak Ghazali ini hebat sebab sadar. Apapun yang beliau lakukan dia jujur. Wah iya benar ilmu tarekat. Siti lakoni kanjeng Nabi karo para sahabat. Nah, sehingga merasa sadar begitu nilai daripada ilmu roh sampai klasifikasinya maqam ahlul haqiqah. Lah nang mriki sadherekaken penjelasan pun wonten. Bedane apa? Yaitu wong ahli hakikat karo wong ahli syariat. Nah, ning loro-lorone kudu bersamaan, berkaitan. Kalau gambarakan kayak kulit karo isi, bukan bisa pisah. Nah, begitu juga orang syariat harus ngerti hakikat. Orang hakikat harus wajib maksudnya. Jadi kalau-kalone ada kaitan. Kaitan niku sebab oleh apa? Wow. Ilmu ini ngerok niku sumbernya saking ati. Nah, kasar. Kalau sering ngomong, yang kepengen hasil, sinten mawon bisa termasuk kita. Panjenengan bisa. Wong niku ilmune pun sebab faida jadda sahibu wa fi sulukihi wa taba'a irsyadi syekhihi. Sapa wong sing temen oleh nglakoni tarekat tegese amalia kita dikire temen niku ya wong temen sih ya mboten betiku niki mboten beti wong temen sih kaya menurut duit orang wedi resiko jadi resiko bukan masuk angin resiko ini tidak ada ya resikonya hanya satu harus saya berhasil karena niku niku namanya jadda sahibuha wong sing ahli dzikir fi sulukihi ing dalem ngambai dzikir yaiku maring Allah iku syarate wa taba'a irsyadi syekh lan iki ngingsore digaris bawahi wa taba'a irsyadi syekh dadi nek ketul orang mancing-mancing ilmu neng tarekat siji tok kita nurutin guru orang anak umpamane anak orang temen nah mesti ngarepe jadah si temen wong Qur'ane ya kaya niku sih coba panjenengan waos makna hakikat daripada dawuh Allah ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihi wasilata eling-eling wong sing do ngaku iman padha wedi sira maring Allah wabtaghu ilaihi wasilata lan podo amri oleh takwa nganggo wasilah. Dadi wong nurut maring guru kowe nggo wasilah hasil. Oh ya niku. Dudu karepe guru men dipaksa mboten. Butuhe kita wong niku nase Quran kok. Petunjuk kaya niku kaya sahabat.
Tutuk karepe Kanjeng Nabi hawane men ditunduki mboten. Karepe Allah kayane. Aja salah. Lah niku setan kadang pinter wong yo wis pinter kok. Niku. Dari sini niku muncul niku lah iblis. Wow, wataba irsyati syai'i wa ya wis kaya niku ditambah wahama. Himmah keinginan yang tinggi. Ing dalam oleh nglakoni zikir mengko dadi oleh wong muhayyad. Lah niku uripe ati padane ati maksude nur. Cahayane Allah masuk. Rahasiane niku. Sebab sing kaya niku mubasatun kecepretane sing Kanjeng Nabi berlaku maring para mursyid. Niku kaya niku. Jadi nek wis kaya niku muhayyad min qalbi bi dzikri muru cahaya pada kaya mau sing akhirnya talqine murid Syekh Abu Yazid akhirnya talqin juga dia ditalqin sebab apa? Untuk menunjukkan roh hati nih yang syariatnya wis pinter sing durung pring jero basirah mata hati yang banyak tutupnya yang disebut hijab. Sedang hijab itu pun sebut menurut Imam Ghazali hijabul hissi, aling-aling yang begitu lembut, halus sehingga sulit diprediksi. Pamane wong bodoh, wong alim berdiksi ikhlas sampai temen 20 tahun bene konangan kok. Niku gambarane kaya niku. Nah, sehingga dengan tahu dia muncul sesuatu dari Allah yang disebut khatir. Nah, niku kaya niku penjelasannya. Jadi ilmu sing sebab dene wajib sawise talqin ilmu ning torek. Oh, kowe nggo duna ati. Kaya niku karepe. Jadi orang cukup ditalqin. Lah niki lah. Sehingga yen ora wah berbahaya niku. Nah, sehingga nalikane iku wong sebab dene wis oleh ngalap talqin ing dalem gurune iku wong oleh ngalap talqin maring syekhin sahih makdunun. Nah, jadi kecuali talqin wa ta'lim nganggo ilmu min syekhin ngarepe ilmu yang mari ro sing ngalinake ora sembarangan. Dadi sing dikarepaken ngajine ngaji ilmu ning tarekat nek gawe aja kejebak nang tengah dalan. Ma'dunun ijazatuhu utawi iku ijazahe sahihatul sahihina. Niku sehingga ketika semacam itu sudah dilaksanakan sebab oleh sing dimaksud sahihah tujuan apa? Sampai saya mahdun ya saya niku wau sahih niku sebab sing dimaksud sahih ya niku sing dimaksud benar musta'adatun ila sahibit thariq. Sing dimaksud sahih gurune iku silsilah tekan Kanjeng Nabi. Yen pun ngaku dewek tok mboten. Ya. Silsilah yo maring Kanjeng Nabi tegese mboten saged yen ana wong aku ketemu Kanjeng Syekh nyong ditalqin terus nalqin mboten saged. Walaupun Kanjeng Syekh niku silsilah ning Kanjeng Nabi tapi mboten saged sebab impen. Sebab syaratnya wong sing sahihun makdunun oleh nalqin saya iku wonge langsung sing urip. Jadi yang impen boten berlaku sebab hadis wau man ro'ani melihat berarti yang dilihat wujudnya anak. Jadi yang dadi syekh ngene telepon boten nyong wis diangkat wakil mursyid, wakil talqin, apa nang telepon boten. Boten. Samono wong talqin. Nah niku milo mau putembot mustaq madatun ila sahibit thariq nyambung nyantel aya niku
itu ya seperti kita cantelannya apa no apa sepuh setelah terus mari Kanjeng Syekh terus Zainal Abidin terus Syekh Hasan Husain kemudian sahabat Ali Kanjeng. Jadi niku sahih namine. Jadi yang mandek nang tengah jalan orang tekan mari Kanjeng Nabi namine maktub pedot ora sah. Nah niku mata sebab yang mriki pun sebab terusakan wa kana dzikru la yufidu faidatan illa bitalqin. Jadi yang oleh ngalap zikir niku sebab ora sahih lan ma'dun ora ana faedah lan manfaate sing nalkin ya ora ana artine sing ditalkin ya ora. Jadi nek kula gambaraken utawi kula contohaken ana polisi gadungan. Maksudnya apa polisi gadungan? Ngaku-ngaku berarti duduk polisi. Tapi sing ngaku polisi mau utawi polisi gadungan pakaiane lengkap. Nengena tulisannya ya polisi pengenal nama pribadine anak semua pangkat anak komplit. Nah, jarang aku polisi semua itu syariatnya sudah bener. Yen anak wong ditekani wong kiye toli ngandel ya andel niku tengriki la yufidu faidatan maksudnya pripun? Orang anak faedah apa-apa. Iya. Upama dina kowe ngandel ya sing diapusi ya wis mungkin itulah salahe wong sing ngandel. Begitu juga ya ditipu maupun yang menipu ya oleh duit. Tertininan Pak. Katone oleh duit tapi duitnya bisa ndorat namane wong sing dadi gaduh 1, 2, 3 kali pas ketandor ya anak polisi lewat nggak tahu lagi apa ini macam-macam mana kartu anggotanya lebih sangat tokna ya berarti cekal ayo ikut saya barang diperiksa semua apapun dia jebule pal gadungan kula takon sing ngerti gadungan siapa? Polisi mana? Itu tuh polisi ya. Ayo nih, bilo, sing ngerti gadungan itu ya polisi lah. Nggak ngomong ya orang wanita takon nggak foto. Jadi nek kula gambaraken niku sing pengen koyo niku ana wong gawen-gawe nanti ada polisi datang. Polisine sing Allah malaikat. Jadi ada operasi spesifik kepada orang-orang yang aku tidak benar. Jadi wong masa dina sama orang muda tak mungkin anak wong adil ora suwe engko ana operasi. Oh iki. Jadi aja kira muni wong orang adil padahal ini aja. Niku lah gambarane koyo niku. Jadi kalau nanti setunggal yang cerita wong balik kaji jadi dukun, wah ini macam-macam enggak. Sebab semuanya itu bisa diukur pakai ilmu. Nah, wau saya tepus macam konten mriki wau. Jadi la yufidu faidatan bitalqin. Jadi sebab bahkan dzikru la yufidu sebab zikir orang maidai. Jadi ini pas polisi gadungan umpama anak wong andel tolik ketipu walaupun ketipu nggak suwe-suwe kecana. Jadi pada semua ini kurang bakal manfaat malah ngebunin hukuman karo duit si manjing hitungannya nikula yufidu faidatan. Jadi gambaran si koyo niku wau pandangannya dari ilmu rohaniah. Nah, sehingga ngendikane pun Sultanul Aulia temriki pun sebab waqala sayyidi asy'ar qala jailani kata salasira bi alamu ya walati. Nah saya kan syekh ngerti asira ai anak ingsun apa qala Allah taala muka-muka paling
pitulung mari kita wa iyyaka lan sira wal muslimina lan ing wong Islam alam ya ngerti ya usika bitaqwallah wis wasiat sapa ingsun sultanul aulia iku bitaqwallah kelawan wedi mari Allah wa taatihi lan taat sehingga dengan cara pesan dari Kanjeng Syekh sebagai guru kita kelanjutan dari penyambung kepada Rasul wasiat datar sedoyo murid ikhwan dalam pengertian wasiat ini untuk menilai sebab mana apa yang disebut wataba irsyad syai'i mempercepat kebuka hati ini sehingga dalam hal pengertian maulau kana qadirun sahih lamun ta'ana sapa sira qadir sahih wong mau Allah taala wa ya'lam panti berlunak araf tahu Allah pan main weru nah niku wau singkulaturaken ketika orang sudah khawatirnya serba dibimbing oleh Allah mendengarkan orang lain saja itu bisa ditangkap oleh mata hati itu pakai otak jadi wah ini rame kok orang mau rame musul orang sing disampaikan oleh Allah nah mulanya muncul anak ancaman kabur makan indallahi matakulu malataf halo lagu ayat ini kau kan mendoakan anak sejibung alim tapi alimnya sejane liya dan ini besok dosa-dosa yang gede-gede yang dosa apa yang diucapkan ini orang diamalakan nah sebab apa beda omongan karo jerone ini gambarannya ngoten jadi hal semacam itu kita dididik dengan cara berpikir menerima ilmu bukan sebatas pakai ilmu nang akal tapi ilmunya hati maksudnya kaya niku jadi tengriki ilmu neng toriko niku tangkapannya bukan sebatas akal toh tapi sampai ke tingkat disebut hakul yakin bukan ngartikul teori kelengkapan sehingga dengan semacam itu proses ketika orang melakukan zikir tadi apa yang tersirat dalam tampil buktikan amal baik yang muncul dari hati yang bersih dan ini lah kalau pikir ketemu omongan kalau niku yang buatan biyen yang ngurut masa tampil apa sih jebule beda ilmunya berkembang iya ya bisanya apa dilengah sepele bahasanya tapi jero nemen nyatanya barang bokacanan gula kenyong setiap lakone ngalor itu ibadah ya dikira ya macam-macam wis muncul sing jero bersih apa sebab liya kowe ketemu pikir niku angen-angen koyok niku barang kebuka nah mulanya pesan apa terakhir mau buktikan dikira bosin orang ngaji ya wah susah waktu gawe ngaji tahun-tahun wis talkin dilakoni pe burung karuan niki wae kula dudu ngandakna wong iki nyatane antara apa yang saya baca wis atam ping 3 beda berkembang kaya niku yang maknane menerjemahkan tampil saja baru sampulnya ayo nglakoni ayo sing sering maca tampil kira-kira apa nulis nggo standar piye niku gambarannya ngoten wis sing yen amalkan dengan sungguh-sungguh to wis disungguh-sungguh kan kaya niku amalkan dengan sungguh-sungguh wis sungguh-sungguh apa sambil lalu niku makna batin maksudnya rohani jadi yang kur dibaca kok wis paham mau wis terus nanti apa durung dan niki sing kudu ayo niku makna dari bahwa wa idza jadda fi sulukihi jadi nalika teman oleh dikir kudu memahami nganggo batin basirah namine
Sebab hitungannya Quran juga niku sih. Nah, jadi ketika orang melakukan amalia zikir dengan cara zikir yang sahih, ya, sawise bener oleh zikir niku wau sing temen. Terus dielmone mulane teng mriki wau syarate innama yasilu bitalqin wa ta'lim. Men bisa hasil bener amalane zikir niku siji sawise talqin diamalna toli dielmoni. Nah, yen wis dielmoni lah niku wau jada temene muncul ing dalam ngambae wataba irsadi syekhihi. Jadi ajaran mengaji tok orang manut ya wis ora hasil kan. Niku kaya niku. Nah, mulane apapun yang ada di dalam kitab Thariqat itu bukan sebatas namung sampule terjemahannya tutup. Jadi pemahaman itu sampai kepada ibarat kalau pengen goleti kelapa, lu guna sih digoleti santan. Bener betul sih? Wong butuh nih kelapa, batok, kayak apa santannya? Santan. Nah, jadi mencapai santan itu memerlukan proses. Goning santan nanti yang kulo panjenengan santan kelapa, goning nanti kelapa. Dubur. Gini apa betul? Barang wis demek. Goning kelapa santannya. Pacali. Nah, wis ketemu santan. Dereng. Ketemunya apa? Batok. Di santannya. Jadi ada santannya. Kudune batok ya. Diklotok. Barang ketemu jebule anak kelapa. Di santannya ketemu. Dereng. Barang kelapane wis di santannya diparut to. Loro parut jebule malah parute marut jentek. Koyo piye pandoro santen bae marut jentek. Proses barang wis dadi diparut dening orang metu santen dipereso oleh banyu. Prosesnya pimpinan iku kepengin santen. Datung lemo. Nang dhuwur nang isor terus pacalane nang dhuwur apa barang nang isor. Sing dhuwur dicangking apa balang mah. Jadi yang kulupan kepengin santen, ya kayak kelapa wis. Kadang-kadang suatu saat wis dimet terus dibalang. Sama wis tau dibalang nang. Ya falsafat kula gambarane santen koyo. Barang wis dadi santen. Lah niku anggere wong bubur kacang ijo ora dole santen prene. Ora enak ya. Kacang ijo beda belik karo gule. Beda. Santen kewes barang nak gule tak santene. Lah jarene si gule karo pun busane kaya nyong sih bubur kacang ijo. Blebrak antes jare sapa nyatane padha botone nyong. Dadi santen nang bubur kacang ijo ya kewes. Nang gule kewes kabeh. Wis nang jago malah dikubur. Ora enak yen anak gule ora enak apa terusan. Ki falsafah niki kira-kira panjenengan nyambung beli. Primen ya. Wis kaya santet doro. Ya. Are monitor nyambung ora wis pokoke monitor. Kapan jadi santen nang kacang ijo sing ora pantes. Lah bubur kacang ijo karo gule kan ado. Gule lawu jangan, lawu sega. Yen kacang ijo jangan. Inung-inungan minum. Sehingga nek kacang ijo digolek karo sega pantes gule. Lah. Dua jenis berbeda tapi semua sedep butuh santen kabeh. Lah niki kula panjenengan falsafah niku wong kaya. Kewas niku butuh kabeh maring santen. Kacang ijo orang mungkin kacang ijo pengen mangan dicampur lawe kacang ijo ya lah. Oh. Kudune lawe
Gule langkah santannya yang mana aduh sayang ya enak kayak tapi langkah santan dilengkapi kepuasan orang keduanya berbeda jenis tapi butuh kepada santan. Ayo niku unsur niku kula kepikir iya ta iya ya. Guru kacang hijau karo gule kacang. Fungsinya berbeda, bahannya juga beda. Gule bahannya daging, hari kacang hijau bahannya tapi kok butuh ning santen. Sebab yang kacang hijau mangan gule butuh lawo. Sega ngomong yang butuh lawo dan lawo jujuk gena kacang hijau dari santen gelem gelem. Pada santene tapi sega orang nolak kita butuh lawo tapi ya santene orang apa-apa nolak. Niku gambaran ngoten. Jadi semuanya orang antara kacang hijau dengan gule butuh pada santan. Walaupun dua jenis tidak mungkin bersama. Niku torekot koyok niku. Lah mulane falsafae monggo ilmune sebab diilmoni engko bisa kaya santan. Tapi untuk menjadi santan prosesnya koyok niku. Tempatnya sungguh kula gambaraken santan niku ibaratnya kaya rahmat. Rahmat maksudnya kula gambaran niku mudahke santan itu berat milik Allah. Rahmat mulane Rasul niku rahmatan lil alamin. Ya kewelasan alam. Jadi siapapun begitu. Nikulah santan unsure asale sing Allah ibaratnya kula gambaraken akal kaya niku. Dadi wong repot nikulah gambar mulane muncul sing kula gambaraken ngoten muncul nang tambe ya karo kata-kata mutiarane apa sepuh sing gambarane panjenengan cintailah orang yang membenci kira-kira kacang hijau anggar wong laka santene ora kewes ya iya jadi siapapun begitu. Jadi inilah yang dibutuhkan oleh umat tentang masalah falsafah di dalam amaliyat thariqah psikolog gambarakan santan. Jadi sebetulnya orang butuh pada kalimat tauhid. Tapi karena mungkin cara segi syariat lahir ya metode penyampaiannya itu sehingga terjadi akal nolak ya mulanya kutu ilmiah ya ilmiah sehingga artinya orang sadar dengan cara ilmu kemudian dia timbul yakin. Insyaallah mugi-mugi Allah paring inayah dan hidayah. Insyaallah saran-saran saking belajar oleh zikir wow pesan kesepawi setalkin ilmu niku butuh kita itu butuh orang lain. Jadi harus talkin kepengen hasil kayak falsafah kula sing ngaturaken lan kula gambaraken santen butuh kita sing do ngalap talkin. Insyaallah Jawi ngadan umuman yang ngapain diumumkan sekaligus kalian halal lebih halal. Mohon maaf ya kami tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.